Elingo marang pangeran kang wis nyipta gumelaring langit bumi uga surya mega mendung isen-isene jagat supaya manungsa gelemo syukur katunggul buru kadonyan satemado lali mati Uri-uri kabudayana budaya Jawa
Pak Rumat. Piye Pak Sugeng? Paring donga riyin kalian pinanganten Pak Rumat. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Waalaikumsalam. Kene kene iki jaluk bor karo pramiksa sedaya. Pamreksa apa pamreksa? Muga-muga sak pinah nganten bebrayan ninggal muga-muga pai jenjem ayem tentrem. Amin. Ini digaduk apa? Muga-muga gaduk penjangkane. Amin. Rezeki paringi lancar, paringi gampang. Ning asal siji anggere nyambut gawe. Amin amin. Nek nyambut gawe Gusti Allah ra iso lek arep niseni. Kene pinter. Terus aku kok Wah. Iki lho ngatemmu. aku Pak Bayan. Ngatemon ki kondang kono-kono. Ngatemon kondang. Si. Wah, Romat ya kondang nek Iki lho ngatemun. Renarene kon goleki aku wong iki renarene golek wetan gunung do goleki. Kon buro macul. Walah, tak kira iki nek usaha perusahaane gede njur kabeh supplier karep kulaan ngono. Ora Saya dan teman-teman tidak bisa. iya sayange siji ki mau. Sayange siji pramiksa. Ning aku ya ora meni gepok ora nyenggol ya ora wong aku nang kene dhewe to. Gepok kok ora nyenggol. Iya iya. Ana gepok ora nyenggol. Sayange siji Pak. Gepokan iki senggolan. Oh iya. Oh. Sayange siji piye tak? Sayange kepiye? Golek ning Deuma ra ketemu, ora nemoni. Ora kenal. Ora kenal. Aku bingung ning Deuma ki ndi. Oh, kuwi aku ya mung ceritane. Kuwi ceritane iki Pak Anang, ceritane. Yo ning Deuma ki sapa jenenge? Ibu Kenang yo. Oh, Pak Kenang po. Ibu Kenang karo Bapak Sani lah ngono. Kok to? Aku tak golek iki wonge ning ndi aku. Tak lumpuh-lumpuhke tak takok-takokke alamate ora ketemu. Jajal, kuwi ning kali sithik kuwi mlumpat jelek wis tekan omahe Pak Konang. Padahal aku bendirone rene. Kuwi ning kali sithik to. Mlumpat kuwi tekan Pak Oh Konang. ngono. Ning aku ya ora tau petruk. Dino iki karo wingi ora petruk. Ku karep petuk bendino ning dino iki tak golek-golek iki wonge nang endi yo. Ning digawe iki aku ngono to. Aku ning eto min tungul-tungul anake aku ngono. Biangane arep bapak Sik. aku ndi iki aku ngono. Aku tak caos pendonga sik karo sing ndek gawe. Kok Yo. terusno Pak Bayan. Assalamualaikum Ya, Pak Sugeng, ya. warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para pamriksa budaya sutresna ingkang wekdal dalu menika dipun salirani saking panjenenganipun Bapak Sunar saking Batur. Dene wonten ing dinten menika panjenenganipun para sutresna budaya wonten menika kesenian warok putra putri dalah minak koncer menika namung nderek mangayu bagya anggenipun panjenenganipun Bapak Kenang kalian Ibu sapa iki? Ibu Sani. Ing kepareng ing wedal kala wingi mula kramakaken ingkang putra ingkang apeparap Mas Doni putranipun Bapak Kemet. Ibu Kenang karo Bapak Sani. Kuwi lak bapakne. Pak Romat wis ngantuk. Kuwi bapakne. Anake kuwi sing Ibu Kenang iki lak Mbak Ariska. Oh. Bapak Kemet iki bapak. Wah kowe nek ketemu kowe gumun kowe. Mesti ora bejo kowe ditembak. Wah LLD kok. Pak Ngadiono LLD kok. Tembak nek ketemu pisan. Goyangke yo. Ya muga-muga wae sing dipolokramake bisa dadi putra keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Diparingi jenjem tentrem ayem sing dijangka bisa kasembadan Amin.
sing disediya bisa katekan mangge kabejan lan kamulyan muga-muga wae diparingi slamet donya akhirate sing digawe karo sing dipalakramakake. Awit saiki wektune wis do wah ya. Ayo agantenan go warok sing putra ya. Mula saka semene kula akhiri nggih para tamu nggih. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jebule njaluk request niki bolo. Request apa iki? Waru-waru doyong pinggir kali. Ayo moblong saikine ana ngendi. Waru-waru doyong pinggir kali. Ayo moblong saikine ana ngendi. Tuku-tuku rasane sepet nek ora kena dampet. Waru-waru Doyong nang pinggir kali, ngomong pinter ngomong, becike iso nyatoni utak. Ayo mikir rasa bangsane. Waru-waru doyong pinggir kali. Ayo moblong saikine ana ngendi. Sing keri cokot baya, sing keri cokot baya, sing keri cokot baya, sing keri dicokot baya. Pak Rumah cokot rondo, Pak Rumah cokot rondo, Pak Rumah cokot rondo, Pak Rumah dicokot rondo. Pak Kasnu cokot rondo, Pak Kasnu cokot rondo, Pak Kasnu cokot rondo, Pak Kasnu dicokot rondo. Sing keri cokot boyo, sing keri cokot boyo, sing keri cokot boyo, sing keri dicokot boyo. Hilang sipatu hilang, hilang irama-rama. Mari pulang, marilah pulang, marilah pulang bersama-sama. Mari pulang, marilah pulang, marilah pulang bersama-sama. Pak Rumat kon berani Pak Rumat, diteni bojone nang omah Pak Rumat. Hilang sirama-rama. Mari pulang, marilah pulang, marilah pulang bersama-sama. Ya satu galing beksan konser saking keluarga Ageng seni tari warok warga Merbabu.